Bathari Durga kula sampun pinten-pinten dinten boten mangan weteng kula luwih kula kentekan pangan mila kangge nyambung urip kula kersa boten kersa ibu tak pangan dhewe aja netramu parandene ora weruh karo kahanan ing atase Durga ibumu dhewe ya dene bakal ndok pangan kula pun kentekan pangan kula kelingan kalian Kanjeng Rama Ulun Bathara Guru rumiyin nalika kula taksih alit kula nyuwun pangan dhumateng Kanjeng Rama Bathara Guru dipun paringi pangan ingkang wujudipun padas gempal. Padas gempal kala wau kula pangan ning nyatane atos ngantos bam kula rembug. Lah dibar menika kula weruh wujude manungsa. Kula saut kula pangan enak lan seger nanging dawuhipun Rama Ulun kula namung dipun keparengaken mangan bocah Sukerta gandeng cetha kang dadi dawuhe Ramamu Sanghyang Girinata para gandeng kowe golek pangan bocah sing Sukerta biara kala zaman sakmangke golek bocah Sukerta kuwi sangel kenapa golek bocah Sukerta teh angel mergo badhe kula pangan mesti kedisikan dalang ruwat kula saking menika kula bingung ibu kula bingung pangan kanggo kuwi nyatane ora siji loro ning akeh perangane bocah Sukerta kuwi antarane pamane kaya bocah utang-anting anak siji kuwi ya pangane kala kuwi ya bocah Sukerta anak loro lanang kabeh utawa uger-uger lapang kuwi uga pangane kala anak loro wadon kabeh sing jenenge kembang sepasang kuwi ya bocah Sukerta anak loro lanang karo wedok kedono kedine kuwi ya bocah Sukerta kedine kedono anak loro wedok lanang kuwi ya bocah Sukerta anak telu lanang wedok lanang sendang kabeh pancuran kuwi ya pangane kala lan uga bocah sarombo anak papat lanang kabeh ya pangane kala boten namung niku bocah srimpi anak bapak wadon kabeh niku ya pangane kala bocah Pandhawa anak 5 lanang kabeh niku ya pangane kala Pandhawi anak 5 wadon kabeh ya pangane kala bocah sing laire kalung usus niku ya pangane kala bocah Margana sing laire wonten dalan niku dipangane kala bocah bule ya pangane kala bocah cemani utawa bocah Kresna ya pangane kala wong wadon buke dandang niku ya pangane kala wong wadon mecah gandhik ya pangane kala wong bersih bisa ora wayangan lurahe pangane kala lurahe dari pangane kala nadyan lurahe wedok garwane Pak Lurah iso opat banget amake semua kula bingung ajeng mangan apa Bu
yen to kelo kados mekaten wonten langkung sendika ngesturaken dalu ning sing prayitna sing waspada lan ati-ati Pandhawa kirina wengi caket karo Kyai Semar Badranaya merga pancen sedaya sumpahe para Pandhawa rina wengi nyala berkah kanthi gandha sarune Kyai yen ana Kyai Semar Badranaya kowe kudu waspada lahir batin to lho sendika ngesturaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit wujud mateng negari Anarta
Thank